sung ono mati luwe ono sasmin taling sun jagat wasisaning Ubotoro paman paman bloso jenar ayo ndadake kagiat pakdiro si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman mati hayu sengguni kawula ono nungger anak prabu gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun maduka anak prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwantos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka pareng ngabdi cemadung dawuh kawula nun paman bloso jener katiparan hanggur si paman minangka dadi badal wakling sun maranoto tata rakiting negari Ngestina mula diage matur marang panjenengane maniro paman menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun nggih paman pakaryaning utama tindakna selawase lan diprayogekna anggenipun ngadhengarsaning maniro paman kula sejenar sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan nggih anak prabu Ngestina Durna sarawu jangan dikobo Baturna kula ngaturaken kalaharjan rawu jangan dikobo ing saka lima wonten ing datul ya negari Ngestina bapa menembahan Durna astaka swalasila bertapa siwalu gembel somorante somorante hawelah hawelah kula nuwun inggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sambikala swanipun ing bapa ing saka lima manggih widodane sekala durga mendhak kala sirna namung kemarang kula ngaturaken put dia pangestawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak prabu Ngestina nggir anak prabu Duryudana sampun lu tamyakan ya bumbung raos sing manah amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekejak wonten jenengan iki lenggap bapa menembantuna kawula nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina nggir kakang prabu Karna ing awangga kasekecakno anggen jengan diku lenggah madaning datu ya negari Ngestina koko prabu Karna ing awangga kawula nun yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing awangga namung dinten sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi prabu Ngestina kula tancang gucaing kene dumawaing wijang rama keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah kawula nun yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing raka ing awangga dinten sak mangke menika wonten yayi prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno manusia di ngadhep ngarsaning pun kakang lho diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapting gelahan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartawarma namung dereng sak samunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ndak tampa siadi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan tatanan meringkang padha gantung sibu jenenge sun diambah barang wigatining pasewakan ojo nganti ana ing kepodo saur manuk madaning datul ya dina samengko iki Kartawarma menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi ing jimat Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Madyapada Paman Haryo wonten timbalan nggir Bapa Durna wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ing awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadawadana dene ingkang putra wantun ambuyungi dateng jangan dikoporo sepuh supados dinten sak mangke mlempak madaning datulaya mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken
Iwadine kasurung notoling rawuh sing enten bangkit pinambeng. Dinten samangke kepareng kula amboyongi dateng rawuh jengandika para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra Bundur Yudana mbabaraken wigati ing pasewakan. Mugi suka keparenging penggali paring pangaksomo dateng ingkang putra ing Ngestina Bundur Yudana anggen kula wantun cumalena. Amboyongi dateng rawuhipun para sepuh madaning datulya negari Ngestina. Paman, Paman Loso Jenar, Bobo Turno, Tuwin Kakang Prabu Karno ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Inggih paduka ingkang paring pengayoman dhateng ngabdi ing kepatihan. Nyata jengandika ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sak mangke menawi katimbalan sowan ngersa paduka Gusti kula sanuta ing Ngestina sampun malih ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa mboten nedya suwala tartemtu nedya mastuti dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Malah sak mangke gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina tumunten hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta darunanipun dene paduka ngamontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun nggir anak Prabu Ngestina. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir tambuh-tambuh sutaning gale. Kaya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu nglempakaken sangganipun para sepuh. Mila kados kula jangkah-jangkah anggen kula sowan wonten negari Ngestina. Pengajaping manah mboten wonten sanes kejawi namung enggal nampi sabda utawa paduka anak Prabu Ngestina. Mila gandheng samangke ing bapa sampun kepareng sowan tumuntun kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Semanten ugi kula yai upamya kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin mlampahing ing tebih badhe nampi dawuh paduka yai Prabu Ngestina kula mboten badhe suwala kaslak raos sing manah daya-daya kepi-kepi kula nyumurupi menapa ta ing dados wigatosipun dene paduka Yayi Prabu nglempakaken sangya para sepuh. Yayi kula cumadung dawuh ing ngroko ing awangga hendra ingkang pusita rum kasinring samirana mri om sekar kadu pun ingkang putra Ngestina tanpa pepindhan krana wawarta ingkang sambung sumambung saengga sak mangke sampun dumugi talinganipun ingkang putra Ngestina Bundur Yudana. Kabagyan ingkang mekaten menika kula badhe ngucap syukur dhateng resanipun dewa kanthi cara menapa kabungan menika kula badhe ngaturaken rasa syukur kula dhateng Gusti kanthi cara ingkang menapa menapa kula kedah ngawontenaken rupian-rupian suka-suka pari suka mangun sukane manah
menawi perlu mboten mawi tangi-tang kathahing probya ing medal saking negari Ngastina. Sedaya badhe kula cekapi. Krana kabagyan ing kula raosaken bebasan tumplak punjen sinundul puyuh. Nuwun sewu. Kadidene Paduka menika pikantuk kanugrahan lajeng kabagyan menika kala wau menapa nggir. Menawi kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadhong dawuh paman Hari Sengkuri Prisa piyambak. Nadyan kathah ing sami mestani bilih Pandhawa menika kadang kula nanging tumrap Duryudana. Nganti dumugi jaman menapa kemawon kula nyebat Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Batos kula boten badhe lega menawi Pandhawa dereng ngathang-ngathang dados badhang. Pandhawa sampun ngantos pinardawa gesangipun. Dinten samangke wonten pawarta ingkang dumugi talingaripun Duryudana. Bilih negari Ngamarta ketaman Melaing Jawata, negari Ngamarta ketaman Pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Ingkang mekaten andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putri Ngastina Tanwandi. Menika mangke badhe ngembet dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Jer negari Ngastina menika ingkang minangka dados makutaning Ngamarta menika para Pandhawa. Nadyan Yai Prabu Puntadewa ingkang lenggah dampar keprabuning Ngamarta. Menawi kawontenanipun kawula sami kados mekaten menika tan wurung hanjurung dhateng keklempakaning kawula ingkang sak mangke mboten badhe pitados malih kalian para Pandhawa. Awit mboten saged nyirep dhateng mubal babaling pagebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Pitanganipun ingkang putri Ngastina menawi Ngamarta pinardawa anggenipun ketaman Melaing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan Tanwandi Ngamarta badhe ketelasan kawula nek negara wis ora diadep dening kawulane. Mula mriki badhe saged dipunwastani negari. Monggo wontenipun Alendra menika krana dipun sengkuyung dening sangya para kawula, sangya para nayaka menawi kawulanipun telas. Krana pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tan wurunga muspra tanpa guna para Pandhawa anggenipun mangun negari Ngamarta. Ingkang mekaten badhe nelangsa pepes bayu kang tapis. Raosipun para Pandhawa menawi Pandhawa sampun pepes bayu kang tapis. Ingkang mekaten dangu sangsayaning dangu tartemtu badhe saya nelangsa gesangipun. Kembangi wong nelongso menika namung sakit. Kembangi wong loro menika namung tekaning pati. Mboten dangu malih kula badhe nyawang Pandhawa menika mangke sirna saking lumahing bumi kraping langit. Pandhawa badhe ngathang-ngathang dados bathang paman paman kula sajenar. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu. Nuwun sewu nggir. Menawi Paduka ngendikaken menika apan kepara saestu. Malah sak mangke tumrap kula menika dados pancatan anggen paduka saged ngirnakaken dhateng para Pandhawa. Lirih pripun sampeyan paring dawuh mekaten? Krana Pandhawa menika nuwun sewu kekebakan pemanggih utawi anggenipun ngasta bawat perintah negari Ngamarta sak mangke nembe menggaliaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan. Mila mboten saged gagas kawontenan kasatrianipun miwah kawontenan kaprajanipun. Nalindra menawi sampun netepi dhateng kewajiban menggali dhateng para kawula menika tumrap kula menika ringkih-ringkih ing wong Ngamarta. Werkudara mboten saged ngrembak perkawis kasatrianipun, Janaka ora ngrembug perkara kasatrianipun. Anak Prabu Darma Kusuma ugi tansah menggaliaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan kados mekaten. Menawi cara kula lungguh, menawi cara kula tiyang ingkang mekaten menika ketingal keringkianipun. Menawi sampun ketingal keringkianipun, menawi badhe dipun colong pejahipun menika nuwun sewu angel mijet poing ranti suwe banyu sinaring. Mekaten paman kasinggihan mekaten. Lajeng menawi kersanipun paman Hari Sengkuri kados mekaten. Aturipun paman kula sajenar kedah kanthi cara menapa kula mejahi dhateng para Pandhawa mumpung Pandhawa dinten sak mangke
boten saged menggali babakan kasatrian tuwin kanidandranipun krana menggali babakan kawula ing ketaman Pegebluk. Nah, menawi jengan dika ndangu dateng mbapa ing kematian bab Karti sampeka. Menika kula nuwun sewu, kula ajrih ngaturaken krana kula menika rumangsani dados tiyang sepuh ingkang cingkranging samubarang kutunging nalar. Nanging ewa semanten panjenengan saged dangu dhateng Kakang Prembandurna, mbok menawi cocok kalian pemanggipun ingkang abdi ing kepatihan pun panti sengkuni. Bawa duno. Wonten dawa. Kula aturi blaka suta. Kula aturi blak utang terus terang. Kula mboten ngagem, Ger. Blak utang terus terang blaka suta kalian kula. Inggih, babakan menapa? Kados pundi pemanggipun Bapak Durna? Menggah menapa ing dipun ngendikaken Paman Hario Sengkuni. Oh, nuwun sewu. Kula menika namung ibaratipun rek wonten wingking. Derek wonten kucing. Kuwalik. Ndeng. Rek gambar kucing derek wonten wingking. Dados menapa ing dipun ngendikaken anak Prabu Duryudana, menapa dipun ngendikaken Adipati Hario Sengkuni menika kula namung derek kok, Nger. Kula namung derek. Kula ngrumaosi kula menika. Ngeyop dateng podo paduka anak Prabu yang ngestino. Kalau menikah ngurung mausi, kalau menikah ingkang paling panggesangan jangan diku anak Prabu Duryudana yang ngestino. Menawi kula kadangu, menawi kula dipun dawi, kula namung sendika ndederek. Nek ngono Kakang Durna cocok karo penemuku. Mesti wae cocok deh Pate. Bab apa? Loh, aku wis maturake akeh apa Kakang Durna ora mireng. Loh, sing ngendi deh Pate? Ngamarto ke Taman Pegebluk. Ngamarto ke Taman Pegebluk? Iya. Anak Prabu Duryudana bungah penggalihe krana Pandhawa ora iso gagas babakan kasatriyan lan kaprajane sing digagas para kawula. Mula gampang gawe pati ning para Pandhawa merga Pandhawa lagi mikirke para kawulane. Tumrap aku ngono kira-kira cocok apa ora, Dik? Kakang Duna. Oh, cocok, cocok. Apik penemumu. Apik, Dik Pati. Merga wong iki nek ora iso mikir pirang-pirang sing dipikir ming siji, kuwi mujudake keringkianing wong sing bak sing mikir kuwi mau kaya ta para Pandhawa ingkang lagi mikir marang kahanan kawulane. Mula ora mikir babakan kewajiban kasatriyan, ora mikir babakan kewajiban kanalindran. Sing dipikir piye supaya kawulane iso enggal uwal saka bebaya Pegebluk itu manduk ana negara Ngamarta. Bener. Ya kuwi sing tak karepake. Oh iya iya terus sabanjure mula aku matur ngersaning anak Prabu Duryudana mumpung Pandhawa lagi repot. Wong repot kuwi daya piandele sudo. Wong repot kuwi keringkiane katon. Mumpung keringkiane ketok, daya piandele ya sudo, dijongko patine Pandhawa tumrap aku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngono to Kakang. Kosek. Perkara kuwi dirembug sik de, Pati aja nganti kesusu mengko ndak? Keseluruhan sing kleru. Iya, nek menurut kowe piye? Ya bener. Pandhawa saiki lagi mikirake marang kahanan para kawula ning ketaman Pegebluk. Ning nuwun sewu lho Dipati. Nuwun sewu. Pandhawa menika beda karo tiang-tiang sanes menika. Pandhawa menika benten karo para satriya-satriya sakliyaning para Pandhawa. Pandhawa menika nuwun sewu lantep panggraitane buntas kawruhe. Terdasare Pandhawa menika kesinungan. Inggih menika jaya kawijayan ingkang linuwih tinimbang sak pepadanipun. Mila nuwun sewu nek sampeyan ngendikake mumpung Pandhawa lagi mikir kawulane, Pandhawa ora iso mikir marang kahanan praja, praja Ngamarta digepuk perang. Ra ngaten to karep sampeyan? Nggih, leres ngoten niku. Pandhawa digepuk perang ora tata-tata, tumuli Pandhawa gampang nggone mate dipateni, ngoten to? Nggih. Mergo Pandhawa lagi mikirake para kawulane, mula Pandhawa ora samapta ganti sawi geng diri. Nek digepuk perang negara Ngamarta, Pandhawa mesti mati, ngaten to? Nggih. Omong gampang, lakoni angel. Wit gedhang wah pelem, pakel. Pakel. Omong gampang ning lakoni angel. Lha nuwun sewu lho, saniki contone mawon, saniki contone mawon. Pandhawa niku marang Mbah Makaping-Kaping ora gagas kalawan kasatriyane. Zaman Pandhawa dibuang tengahing alas. Sampeyan bola-bali gawe Karti sampeka supaya mateni para Pandhawa. Napa ya kelakon? Ora tau kelakon. Zaman Werkudara ijen. Sampeyan ngapusi Werkudara, mang wene omben-omben nganti Werkudara mendem terus mang bondo, mang ceplungke teng sumur rupas. Napa Pandhawa mati? Ya ora mati, malah entuk kanugrahan Tirta Rasa Kunda. Nggih napa mboten?
Nggih. Contoh kedua. Mbok basa Jawa mawon, wayang niku kalau disenengi niku basane kudu campur-campur. Oh, nggih. Nggih. Sing kaping kalih Dipati, nalika sampean jlomprongke Werkudara Bratasena babat Wanamarta. Nggih ta? Nggih. Ancase gegayuhan sampean, angkah sampean Bratasena men mati dipangan para jim setan sing mapan ana ning Wanamarta. Ning pundi? Ana sing doyan mangan daginge Bratasena? Ana sing kalu ngombe getihe Bratasena? Mboten nenten. Malah Bratasena entuk kanugrahan ning menika wujudipun negari Ngendraprastha yasaning Sang Hyang Bathara Indra. Sing yasa inggih menika pun jim Citrasena, jim Anggaraparna. Sampean ngerti kelingan ta niku? Kelingan Kakang Duno. Terus sampean ngajak-ajak kula dek jaman Banyu Suci Perwitasari. Nggih. Kula dianggep nyawiji ngetek serangga nebu sauyun kalu Bratasena. Anak Prabu Duryudana duka kali kula. Dianggep kula menika menehi kelodhang karo Bratasena, menehi ngelmu-ngelmu ingkang migunani tumraping Bratasena. Ning nalika semanten sampean kula ken mbuktekke. Bratasena kula ken munggah wonten gunung Reksamuka wonten ing alas Tik Brasara. Papanipun wonten Guwa Sigrangga. Bratasena kula ken golek inggih menika wujudipun kayu gong susu ing angin. Ning niatipun anak Prabu Duryudana dawuh kalian kula supaya Bratasena dilorokake ana juranging kasangsaran, juraning pepati, Bratasena ora mati ketemu karo Bathara Bayu. Nggih mboten. Entuk wujudipun lengkap Barga Warastra. Kalih sesupe Sesotya manik ing Candrama. Ora tekaning matine ya tetep malah waluya Nirmala Temajati jati temah mulya. Nggih Kakang Duno. Terus dicemplungke segara. Napa wonten wong golek kanugrahan kok nyemplung segara? Mboten wonten. Niku merga saka akal ukil sampeyan. Kula ya ming manut kula ngendikani nadan niku badal saka kabrahmanan kula. Ning merga saka mademan tepis di Bratasena. Bratasena ora tekaning pati ana segara, ketemu karo dewane Bathara Ruci Bathara, ya Dewa Ruci entuk wujuding sastra cetha paripurna ing wangsit. Ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumati. Nggih. Kakang Durna leres pangendika sampeyan. Lah menika Dipati, mula aja gumampang, sampeyan aja gampang terus. Saking perkara niku ora kok gampil dirembuk. Waton dirembuk tanpa nganggo petungan sing ganep, ora digelar lan digulung. Menika mangke malah menawi panjenengan menika lajeng ginaken cara-cara sing ora prayoga. Mongko Pandhawa lagi repot terus digebuk perang. Ah, oh, menika mangke malah mboten prayoga kedatosanipun Dipati. Nggih Kakang Duno. Oh, Duno. Wonten dawuh. Lagi jeng saking mangke paduka, oh Duno menika kados pundi? Kula nuwun sewu nggih, kula mboten saged matur. Jernyatanipun Kurawa menika siswa kula, Pandhawa menika siswa kula. Samun ngantos kula menika dipun sebut banci di ban siladan. Ewadene prai wonten dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Tartemtu kula nyagahi, kula saguh mboten badhe mingko, Ger. Matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Kula nyuwun dawuh saking Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kula nuwun sewu. Menawi saking pamrayoganipun ingkang ngeroko ing Awangga. Paduka Yai Prabu menika tasih kadang kadianipun para Pandhawa, paduka menika tasih wonten sambung. Kulit daging lan para Pandhawa. Nggih. Menawi negari Ngamarta ketawan pegebluk. Menika mesinipun paduka Yai Prabu Mbudidaya anyirep mubaling pagebluk niku manduk wonten negari Ngamarta. Kok ngaten? Nggih. Menawi mangke Ngamarta menika sampun nirmala waluya Temajati jati temah mulya. Tumunten paduka mbuang layang penantang dateng negari Ngamarta dipun tantang para Pandhawa. Endi dodo nyododo? Ing mekaten saged dipun pestani bilih Nalendra Ngastina menika panci watakipun satriya sampun ngantos paduka mbinaken kalodhangan. Pandhawa nedheng ketaman welak ing Jawata, tumunten paduka anggecak perang wonten negari Ngamarta. Waduh Yayi, nyuwun mawonten. Doh nyono crak nyono ansipun sami mestani yen to Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan ora wani adu arep kalian para Pandhawa. Menika mangke bari sumebar warata saindenging jagat lho Yayi. Sigra-sigra ya kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Ong Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong
ngong kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo kelari ro wang wang ong ong didemat ini pas makan negari ngastino nalika semantar sama midang atakan mandian ipun noto ingawonggo sangat dipati Basukarno saat teman datu akan legek juning diri sanote ngastino Prabu Duryudana melenggai kanyut nung kewardu kanyut ujara waganten wadu jara wangeco nginangu durung abang itu durung mandi dasari bertolok kasaru geger jobo pihak ngarso tangping muri kok si ban punamu opo tokang dati darunani orang umatan seorang kek gajah medoso kewantilan kejawi namung utus sangsai negari ngamarto nengge putro ing jadi pati Bambang untuk sinewantun mancat pontus ini minggah telo datulo yang karyo cingak kang samnya melat mangrombeng yang burung kawlo ikon cobi ya biya ono dayo minggir jalutalan
membak ombak ing samudra den ceng den cengan Paman Aryo wonten dawuh nggih dening antos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna paman kula sejenar miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga mriku mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing Randu Gumbala pun Antasena. Kula piyambak ugi gumun nggir menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina. Janur gunung kadingaren tumunten kanthi balana menapa wigatosipun nggir paman kula sejenar katuran lenggah ing langkung mrayogi. Kula nokno ngestaken dawuh anak Hanung Hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha arjo sak prapta mungkir cah bagus berkamping stune Pakde Duryudana slamete aku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh mung Ngastina tampan ana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun nggir Simbah Ploso Jenar slamet tekaku Mbah aku ngaturke basaku katur ya Mbah kula tampi nggir kula tampi sinten ingkang nderekaken ya mengi jen wae kok Mbah nggih nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak praptaku ana negara Ngastina Simbah Patih Ploso Jenar kandak bleguduk suaru gembol sumarante sumarante hawelah hawelah Antasena kok padha arjo sak praptamu nggir putuku cah bagus putuku cah dulunet Antasena Eyang Durna aku Eyang Musuka Lima slamet tekaku Mbah ora nemulan suwiji apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana ya Antasena tak gegem dadi ake jimat karo sapa kowe nggir cah bagus dina iki mung ijen wae kok mbah aku oh ya wis syukur syukur mbok menawa ana perlu kersane anak Prabu Duryudana gage matura marang kersane anak Prabu Duryudana ya nggir mengko aku tak matur kersane Siwa Ngastina Antasena padha arjo sak praptamu nggir anakku bocah bagus Siwa Ngawangga slamet tekaku Pakde aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakde Ngawangga tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku tampan ngono tak gegem dadiake jimat Antasena Pakde Ngastina dawuh ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sing gedhe pangapuramu ya Dik sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan aku gawe kaget penggaling Pakde Duryudana ning ngarep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku iki ora ana perlune karo Pakde Duryudana ora ana perlune karo panjenengan ingsun ora perlu mopo sowan ana ing negara Ngastina aku mau jane sowan iki ora niatne negara Ngastina ning gandeng jujuk Sukalima ya kuwi ning ngene mbahku Simbah Sukalima kok lawange digrendel Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku njujul ning negara Ngastina. Njujuk Datuloyo. Umbul-umbul iki terang ngendhanu ana ing kutha Goronegoro Ngastina kacena Pakde nedeng anake pasewakan. Tanpa taliwara aku terus munggah Datuloyo. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Kula dadi ngopo cah bagus. Isih gedhe palimarmaning ingsun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowan kuwi arep ketemu karo Eyang Durna
wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Hyang Durna, Bawa Durna. Wonten dangu, Nggih. Antasena suwan mboten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bapa Durna. Lho, kalih kula? Inggih, kasinggan mekaten. Antasena? Piye, Mbah? Apa panjenengan kepara nyata? Sowanmu ning negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Hyang Musuka Lima. Heeh. Ana apa, Ngger? Mula aku ki mau njujuk ana ing Suka Lima kok ora ana suwung simbah neng kene. Heeh, panjenengan aku wis isuk mau aku sowan ning negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep ming Mbah Putri. Dudu ditunggangi cah cilik-cilik. Ya ismen karang mbahmu kaya sok metu dhewe. Tanpa nganggo tali ora mesti. Tanpa taren karo aku mesti klithak-klithi ning ngarepan ya ismen. Ning ra ora mangani tandurane sapa-sapa Antasena? Ora. Ya isih tertib. Syukur-syukur. Sabanjure apa Antasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kahanan negara Ngamarta, kawulane ketaman pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tetukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti? Wis ora kurang-kurang gone ngrawake Brahmana Winasesewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambak lakuning pegebluk sing tenantuk ning negara Ngamarta. Terus aku matur karo bapak, lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon suwana Hyangmu Durna kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti. Bapa Durna ngerti jaluk ana pitulungan, syarate apa kudu iso ilang pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta? Nek nganggo syarat-syarate apa? Nek nganggo pitukon, pitukone apa? Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowan ning negara Ngastina ning gandeng iki supaya mojokke karo Hyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan iki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan kadang kala piye sepuh iki sok moh mikir. Mula tak pojokke karo kahanan. Lah mar mojokke kepiye karo aku? Hyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmala temah jati. Jati temah mulya ilang pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Hyang Durna kudu paring dawuh syarate apa, sranane kepiye. Nek Hyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Hyang Durna iki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Hyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Heeh. Nek ora iso wiwit dina iki Hyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Hyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kosek ta, kowe iki nek omong mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing ngatasé kowe iki mung putuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu kuwi apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cuma lono candaan, kowe kudu lunga saka papan kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu siwa Ngastina iki nun sewu lho, Pak Dhe. Panjenengan kuwi ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina iki tak e sapa? Ngastina iki tak e Pandhawa. Pandhawa iki sapa? Pandhawa iki bapakku. Bapa Werkudara iki panenggaing Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sok sing do lenggah ning kene iki aku kuwi duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pak Dhe Duryudana iki ming wong ngilih. Kala mangsa su dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pak Dhe. Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya, iya pancen bener.
Simbah Pati sengkune iki sono dicoperle dadi pati ya ming kleleran ning kloso jenar. Glundang glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok teratapan. Padhe Ngawongga ku ya jejere Senopati, mongkol gawe ning Ngawongga. Nek upama tak kon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimane Padhe Ngawongga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Mbak Pati? Wangun, wangun. Oh, ditundung sakniki mawon iso ora iso ngandhake tundung mawon. Sengkune. Kok kaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah di diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan matur nuwun, nek ora kelambi-kelambi apa-apa dikukuti leboki koper tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Durna ina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Kandang belak guduk suaru gimbal sumaranti sumaranti hobelok hobelok yang gue mau wartakan karo Begawan Durna apa toh sababin negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nerimo tempat jati jati tempat mulya. Oh Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ing ati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padhang nanging mergo saka gunemamu sing ora kepenak. Mergo saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina. Apa ingin tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe. Lha kok malah nesu-nesu iki ngopo to, Mbah? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesthi wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Ora wani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene iki wong neneka. Kowe nang kene iki wong gedheple. Apa dikira aku ora ngerti critamu? Loh, wong gedheple piye? Iki pujangga paranpara. Rak saiki, biyen kowe iki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama. Apa aku dikira ora ngerti critamu? Hm? Antasena gak ngerti ya? Ngerti, Mbah. Mbak coba didongengke. Rasa, rasa. Senengane kok, sengkune iki senengane bungah nek aku kepirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu, nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang-damang apa? Senengane ora wis rasa kono tak diceritake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman, ya ora? Nganti gendhoga lenga tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Destarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila mrono terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe biyen ora pamer sulapan nang kene iki ra ndi pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pangkan Mbah Putri ayo. Wih apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora. Eh siya ta. Mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe, sak durunge Simbah Destarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Destarata. Nek negara dititipke karo Simbah Destarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh ngelepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingke dening Pakdhe Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Merga nek Ngastina iki bali marang panguwasan ing para Pandhawa, Simbah Patih sengkune kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng ngenyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibentik-bentike saben dina.
aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh mergo politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dunekke kaya ngoten. Mula saiki sing lenggah dampar sinuhun Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi ming minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu ngerti negara Ngastina nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluyane Remono Temajati Simbah Duno kudu lunga saka papan kene. Antasena. Piye? Lah kok dadi kemanen kowe nunduk aku? Karung-rungoke kok saya kemanen. Saya ngias karo wong Ngastina, saya ngilani karo wong Ngastina. Aku ora bakal menehke. Apa to? Ingin dadi syarat seranane yen Pandhawa bisa waluya ning Remono Temajati, Ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhakake. Nek ngono sampean tetep jarak perkara, Antasena kudu nundung karo sampean. Loh, selagine bapakmu wedi karo aku. Lah kok kowe drajak-drajak karo wani karo Begawan Suno? Sing arep kanggo menang apa? Tanteni njopo ya, Pak. Tanteni njopo. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njopo. Aku padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Loh. Syukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marahi mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal kandhake negara Ngamarta kuwi isane waluya ning Remono Temajati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku gak goleki nggonak jota sing nganti omong tak kandhak. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alonang ngandika dhaharine ingsun kong haing ingsun Werkudara den kapareng kene kong senengane kok wong kok jarak perkara. Nek sampean wau ora ngerti malah bloko. Antasena, aku ora ngerti syarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dem ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampean. Niki rak malah ngrekasake sampean to sampean dunek kire Antasena bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku perkarane karo aku wak golek tak jiotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dek. Nun. Kurawa ketapke. Kurawa ning gone sapa? Kok kon ketapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing wenang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora wenang dawuh. Ngger kula nyuwun senjata pitulung, Ngger. Sumantos samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyak-oyak dhateng Antasena. Apa rumangsa sampeyan-sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang? Wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten nonton sing iso menang karo Antasena. Kurawa satus ngruyuk jiwata si kabeh nglethak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tutuke cengel sampeyan. Ben mang bayangke wong kok gawe masalah. Wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna nyawangga kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadhangipun sepuh para Pandhawa menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi. Duh nyana terak nyana sami mestani ento Karna menika setunggaling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mangsah kula. Mangsah kula menika boten baen-baen, boten selamaipun titah, boten selamaipun menungsa ingkang kedah sak bobot, sak traju kalian kekiatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu, Ger. Bapak Duno katus bundi kulati anda wakan dateng para soto Kurawa ngeroyok dateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat ajeng tengkundi lunga saka negara Ngastina numpak kalap terbang.
kapal kok kalap. Nggih. Oh, wis malah ngrekoso urip kula. Bawan, wonten dawuh. Kurawa dipun budhalaken. Nenging ngestaken dawuh nggih. Nyun pamit madal pasilan. Samangke babar pisan pasiwakan kula bibaraken. Sampun mboten wonten ginanipun ngrembak perkawis. Ngamarta ing taman Pegebluk malah wonten-wonten mawon lampahan. Kados dipun damel dening panguwasaning para dewa sami ngerti bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana gadhahi raos remen menika sajai dewane padha ora sarujuk. Sampun ngados mekaten nggih. Sedaya menika sampun dados pepestening Iwang Mahanasa. Sampeyan netapaken Purwadewala nggih. Antasena dipun pejahi. Menapa mboten mrangkum prayogi dipun rangket kemiyen? Pejahi. Rasa perlu dirangket pateni. Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni Dik Pate. Nggih, nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni antasena dibonto-bonto barang. Langsung pateni. Nggih, nggih. Nek lengane isih disuntak. Semengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Nyai, menawi kadhawuhan supados. Kula menika mula sira dhateng Antasena kula mboten kemawon. Samangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Trima mboten sumurup dhateng lampahan menika. Kula semanggaken karto marwa. Wonten timbalan. Budhana kang putus sing sun kudu kedaton. Kawula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan kaya sira ana dawuh maneh Dimas karto marwa. Purna gatining panangkilan. Sanata suku tur kedaton jlok saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhelaken sanggane Polban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ning Prabun kawis tinggal saking mandra tindak nyusrina Rata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Oh,